Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kembali lagi di, di channelnya Deni Isma Ois. Oh, iki aku di kelabang, kita yang ini pemirsa sesuai Apa gitu pemir... Pe... permintaan permintaan pemirsa semua. Loh. Eh kok semua? sopo pun kaya yang request, Mbak Isma loh Mbak nganu tolong kaya, loh. di ases, da, da, kelabang kilo. Biasa kelabang

Cendek. Iki mbok-mbok ngene sik kurang sak iki, Mbak. Konten kurang penggawean iki kudu dile ya. Soale iki ora duwe gawean, endekne Pak, turneh ya ora iso turu. Dadine ya kontenne konten ngene iki. Acuwes jan Ambek omong-omong. mem kosong. Turnaku ki seneng rambuté Mbak Isma ki enak di dikelabong ngene gelungan dak tahu aku. Ya, sesak tak gelung ben koyo anu. Sapa Mbak? Mbak Kayak Ibu Risah Kartini. Iya. mau ngantuk ki ngatangopmu. Heeh. Iki. Mbak kok apik, Mbak?

Aku bar krama. Nek adus ben gak bau embune. Iya. Cepete munggah. dibuka, tunggu saja. Iya. Yeah. Seperti apa? Seperti apa Mbak Ismayo. Nah. Dan <laughs> ben, ben Aku aku, aku ide, so, yeah. yang review rambut meneh. Mm Heeh. -mm. Digewek apik, dadine ku ngono, ora keriting, tapi lengker-lengker -leng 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 nganggo yeah. apa? Kae lho ning kono. Oh iya. Yeah. <laughs> ora tau iso yeah. gawe. Jane genten aku sesuke. Jane kuwi mm -hmm.

Dulu ya, ya. Kalau enak-enak, enak Amel ini adiknya tidak ada. Ini adalah dulana. Ini dulana dari masa kecilku. Ya. Ini orang-orang yang bau. Tahu, bau. Ini orang-orang yang bau. Ini orang-orang yang bau. Ini orang-orang yang bau. Ya. Orang-orang yang bau. orang Apa-apa ini? Nganggu. sing alami-alami. Lengon-lengonan -leng ini. Orang-orang yang Terus iso. Ngewek sebulan bering kok tong mm -mm. jarak. Ambone telak Amel paling. Apa? paling? Dak. Ga Nek trake lentong e kowe. Mm. Mm. Tahu? Eh. Mm, bau. <laughs> bau sekali. Ih, telak nek merah Like this, Debian iki ya senengane apa dilabeng ngene iki. Saiki toh wis ora ora usum mm -hmm. kuncir-kunciran. Saiki danhap, cilik -cilik ki padha edan HP ya, makane cah cilik-cilik bareng iki wis ora diopeni. Rampute ya amal ngono kae nyumpris ng iki. So, ora nduwe wong, aku dhewe. Saiki usume padha mm HP. -hmm. Wis ngurusi awak. Ora ngurusi anake dibenae, tapi orang aku tok mesti pemirsa bareng ya yo anek kaya aku. Tenan mm -hmm. lho, aku kuwi. Aku kok ngantuk toh cocok ya sirahe ngantuk ya niki petan duwe tumon ndek iki pemirsa sing ngomong Mbak kok mukanya pada sudah tua semuanya pada Umurnya masih, masih kelahiran 90-an ya terhe yo Terayup, iya, Mbak dene iki eh uh. mang mulo mang mulo kok weteng tuwek ning jero weteng ya bener bener wis ma nganu tuwek ning jero weteng nganu wis nganu, nganu, nganu. otot iki bayi acara <laughs> bari basane yo. Heeh. <laughs> iki wis karek sakithik pemirsa. Astah, ah, kikin, Dek. Jangan bimbak ismak yo. Ora rukun ning gone omah hmm. masih hmm. orang ngonten iki tetep rukun. rukun. Apa den, napa den, napa den? Kadang ngono. paling neng konten pergo golek dhuwit lho. kebaikanku gak cuma di nggo-nggo le. Ya di nggo ora pencitraan pemirsa da. dadi ki ya maki, ya. ya Dulur api, ya dadi kanca. Dadi dulur eh kanca eh dulur rasa kanca. Nah, gak o gak mesti apik mo ambek dulur kok. Oh, no, hmm. Gak dulur ya iso dadi apik, kadang malah dulur malah kadang malah kere tisruh. Pare tisruh ya ene. Lah aku mbek-mbek ya podo dulur cara rantok ka, masuk kan ya dadi dulur. ora kenal yo ora ora piye hmm. ikatan ikatan hmm. batin, ikatan darah. Krene, heeh. Hmm. Tapi wong um, tapi cene podo, sesama ya. manusia diciptakno karo Gusti Allah padha sama. Hm. Ora membeda-bedakan. -meda Sumen nek mati yo padha. Nek donya ae ora podo, karena apa? Anune dikiki dhewe-dhewe yo, Mbak. Iya, apa? Ane pikiran. Lah. Tapi aku ki alhamdulillah Mbak-mbak Isma ki selalu cocok. Maksudnya, duwe pendapatnya ini, merkeng-keng mm siji, -hmm. sing merkeng siji medhun, maksude nimbang. Ya iso ngene iki kaya ame tame to. Neritis, malah ruwet. Rong taun, Den, ya. Turus sik, setahun setengah. Kuwi uh. sing ngentekno -nge -nge cangkem. <laughs> Ayo, unggah rine lho. Eh Berkarya ya di sandi momong disukurae disrayane entuk pira-pira ya semangat semangat nganu ditonton terus yo muga-muga mbek pemirsa kok aja muni bosan ya ndul wong ngene iki Yang denter entar ana melak-melak aku yo senengku maksud Urek iki sedilu ngono lho ora nyusahne aku. Ora duwe ya. Ah, mm. Paling nek mangkel ngono iki ya ditumpakno motor. Mun iki ya wis aku nah, oh, karo anakku kuwi lho meskipun tukaran apa tapi nek bar ya Nek bar ya wis. Wong nek tukaran yo kudu nduwe pangikiran nek bar tukaran yo wis, aja suwe -swe. Aku yo Mbak mbek bojoku mm. ngiki bar. Oh, paribasané asu apa-apa yo. Yeah. Mm -mm. Sak wajon sak entonge metu kabeh pari basane. Mm -mm. Tapi bar yo wis gak terus tau, deh. Sampe sat Satron, Satron, sampai sak terusin terus minggat sampai nendi ngono barbar barbar dinggo -bar. ah. apa cara ngono nah. dinggo apa ah. urip nah. cuma sekali ujung-ujunge yo pada mati iya kok ape mburuk apa yo lah wis mbok pikir sugih tetep mati kok <gur> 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 <Sukai nampetian. gur> <gur> lemah ya padha. Ndak. <gur> <gur> Pawaan kena telek. Oh, sake. oh sake pemirsa sek se, se. pemirsa biar tahu. Iki made in Mbak Deni Ois yo. Tapi nang ngene iki wes, Pak, pegel jari pemirsa. satu jam ki mau cuma wes lagi tak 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 apa tak awali ning gone peryoutuban. apa media ngene iki sekitar satu jam. Mbak, sak jaman iki, ya. lah wis jam. Yo. Wis ya lo mimi, ya ini kena ditinggal ada ya tetap orang iso pemirsaan ini dua aja tangi turu yang ini hmm. tunggal ini lo lo, lo, kedua tangi turu lo, pokoknya ngumpul mana orang-orang yang ngumpul ya kaliran sudah, ya Allah disyukuri si aja anaknya, oke nah, yeah. <laughs> ini aku tambahnya sitok, ini tambah sitok lalalala, sesuai rakyatnya, apa rumah kemah iki mie, mie oh, ini lho iya saebuk iki ya babar pisan sitok mik iki mik mik kabeh aja parane ho eh gak kono mik kene mik kete sekolah wis 4 taun kok kalau nyanyi-nyanyi ngene sekolah dak Lawe anu ngopeni cah cilik-cilik iki. Ha, mm, kemrungsung. Ayo dipotongi, ayo didusi, dikopyok, di ubah. Ben sakali anu cah cilik-cilik. Diwedhake mlentong-mlentong. Kaya didolang. Lah disikat dhasine. Kan luwih ngeti kok mesak, ya toh. Ala beri mi ka dapin mang. <apaleng. tuk> Dap seneng. anu apa jenenge? Wis Mbak Isma ya tak gawe ngene ben lego pemesah. Pokoke buah subscribe like lumayan penonton setianya kita ya Mbak ya. Muga-muga setia menemaniku maksudnya terus terus belok terus. terus aja sampai bosen bosen mugo mugo sing urung subscribe nah, dan di -subscribe, subscribe dan di like komen, komen di komen isi teh muni terima kasih banyak ya tapi iya. di dunga no sing ape ape pokoknya di dunga no selalu S menyertai kalian nah. semua wow. intinya kita dunga apa jaluk seger kuarasal hmm. mas yo hmm. aku nganu mbak Deni mbak Isma yo ya betul waras hmm. sehat wa afiat bagi pemeriksa semuanya sing sakit ya tak dongakno ndang waras ya koyo kadang ana sing lara ndelok kontenne kene yo enek Mbak waras dongakno ndang lahirno pocot-pocot amin yo wis tak pokok sing apik-apik -ap, kabeh podo ndonga pecik ketitik ala ketara dadi wong apik wis sampe nglarani wong ya warahmatullahi wabarakatuh dadah Dada, pemirsa ini kok hmm. bosen banget nah. pakai daster ya